Waalaikumsalam. Cek inget aku apa ora? Nek delok suarane kok Tania ya? Iya bener aku Tania. Yo nomorku jembuk simpen to Mas Bae. Yo isik no, tapi tak jenengi lanang. Bojomu wis mbok puk-puk go. Wes, Wis bobo. wes ket mau. Piye Mas? Sesuk situ jalan-jalan nang alun-alun ra. Yo sido no, awakmu njaluk apa to? Tumbasne pentol no. Pentole sak sunduke apa ora? Yo nak gak disunduk apa yo kena dipangan to Mas e. Nek pentolku ora nggo sunduk yo kena dimaem. Ah, beda karo pentolmu. Astagfirullahaladzim. Mas. Piye? Bojomu gak nakok nih? Lah iya pas ndek ngenane tak telepon kae lho. Yo nakokne to wong sempat curiga e. Ya aku arep nyauri piye bingung e. Akhirnya tak akali to. Aku ngomong sales. Yo wis pinter lek no. Piye to cah kene? Yo wis lek no Mas ya. Bojomu tangi engko, tak anteni sesuk. Itu lho ya nang alun-alun lho ya. Iya sido pokoke sesuk. Entenono ya. Yo wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja.